忧郁 money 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 哦发财 OK 阿弥新的一年平平安安身体健康来来来哟马上了ya anu siapa sing video ya Allah masyaallah ya Allah tapi sayangnya buahmu gak berdiri gak bawa apa mak Allah ini adalah money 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 年年有余哎彩礼是谢谢谢谢恭喜发财保平安啊保这个平平安安身体健康嗯 OK 你看看看看看谢谢看看新的一年多多赚钱了，身体健康。Thank you。这个是穆斯林。Yes。恭喜发财！恭喜发财！来来来，恭喜你啦！来，恭喜发财！喜气哀高，年年有余了啦！红包红包，哎！新的一年平平安安啊！恭喜发财，身体健康。有没有啥一挂子？我一上班到那咖啡的。OK。OK。我山大金红。OK。山大金红。那山大金红。那个也得加入一了。OK。来了来了。谁谁进跟？Pernah nak rambulan eh? Nak rambulan? Nak rambulan. Okey. Santai kena. Senang kailo. Senang kailo. Oh, ya. Tergelang tak kue? Ya, okey lah. Orang ngerjake ni wong kuwi ngerjake ni awakmu dhewe. Engko lebih karo sing kuwi. Jarane tata muslim. Muslim berarti dhewe ora. Piye tata piye? Muslim. Ya ora ngene ngene. Wedi anu, wedi tukaran anune tata. Kan wedi bertengkar. Tahu kamu enggak melok yasinan itu, Pak? Kok kan monyet wis ra enak. Wes saya enggak apa-apa sayang. Sasirku toh? Mau jare rawani ning ngarep. Oh, Ma, tumungnya akeh ning kene-kene enek cece-cece Indo. Mudun. Akeh. Iya. Wong sing seneng. Tumungi kok ning kene iki akeh lho cece-cece. Murah paling ya. Apa meneh? Guys. Semoga rezeki ini kita melempah. Amin. Kita sehat kabeh. Amin. Amin. Ipi le ipiu. Oh salah. Legend lah. Legend lah. Legend lah.
Yo kan arep ngomong aku adol gelang enggak mungkin. Lho, mak. Mak nyampe, mak. Halo, sayang. Hah? Enggak. Iya, terus mbahmu jaluk gorene nggih aku selametan ngono. Kae lo mudun kae lo kono kae lo. Menahan beban. Iya. Beban hidup. Orang enek wis jaman biyen ketheke. Wis ndelik lah ndelik. Soale biyen gak diiki tika, biyen kan diiki. Ki gak enek-enek gur iki biyen. Ki anyar ki. Yo gak punah tapi dek mlayu ning hutan punah. Iya, mbiyen lek nek wong lewat. Ora lah. Ping ping. Ki penghuniane manusia iki. Nggih. Cirut ngono aku tak pasangi kowe engko teko pojokan wis ketok. Ronong ketembusnya sing ak dhewe ning anu mau lho. Padha ae. Sami mawon. Tika. Ku medun 10 menit ya. Kita 10 menit. Padha ae rene rene padha. Ku kita mudun 10 menit. Karena perjalananmu saya rekam. Lah iki lho wis sembayangan aku pin ndur kono. Karo majikanku sing paling dhuwur. Wis sembayangan. Abune majikanku. R soalmu suwe di anu ketek mah. Anak mah kembaramu ora dikirim karo ta iki ta. Woi, ala persis karo putak-putakmu. Foto R. R apa sih R iki lho, enek fotoku. Omah ning dhuwur kan iki. Ya kate kono nek kowe babune misal aku babune nggawani barang ngono ki prak ya kuru. Hah? Paling aku nek seminggu pisan nek lonjong. Eh, malah seminggu pisan usang, Bu. Paling tak kene tak uncal ning ngene. Ganteng, Mas. Obat diet gone nek kono. Obat diet. Wis gak kuru gak popo. Ora diet tipes ya. Bukan ora encok lek iso aku. Malah dadi stunting. Anu, balunge klothekan paling. Mulih ning widul on. Ora tau. Mulih langsung ngene kabeh rumah kabeh. Ora satu lemes. Kowe pe teko Indo mlakumu gowolis langsungan R. Iya langsung lemes ngene kabeh. Ora sida gemoy, ora sida ki plake. Mak, biasa kok mlakon ngene. Ning kono rong tok ngene. Ya Allah, kan. Lala. Ini sesasi aku ngebrek lah, Bu. Lah rasane. Ora sesasi wis ra iso rasane. Ngene iki udu sing jiko arek enon sing gak usah. Anu. Lah jiko arek ek salah wis ora bakal gelem. Anjir. Ngapa tuh mak? Pas 10 menit lho teko kene. Thank you sayangku. Ya Allah.
cintaku yang gemoy. Alah. Lah kan. Kayak ngono kuwi. Kalau ada WC enggak didatengin, rugi dong. Rugi dong. Aku mau wis setor janji. Ana gelem entar. Oleh minggu. Nek wong e gelem aku. Cek. Ya Allah, ya Rabb. Lah iya to. Beh, kuat 2 tahun buka yo ndek majikan nek kene munggah muduk ngene iki. Kuat 2 tahun enggak ya? Masuk TV kon neng tuntung semong bobo. Lah. Iki kesel. Ini anggaplah di pantai. Anggap di pantai. Buhe kesel. Ora dong, mana ada aku capek. Baik. Nuna kesel. Oh no. Terus? Ika kesel enggak sayang? Telong. Tata, gimana kamu Tata? Aku baik-baik saja. Terus? Saya pedot. Tambah pedot. Gini. Asal oleh. Aku lek ngguyu sira aku kagak ngguyu sira aku kene iki lho. Alhamdulillah aku ora entuk wajikan ning kene. Tenan paling gak kerasan aku cara ning kene. Langsung ngene iki opangian lho. Kecuali lek sampean lek libur niki yo sampe bakal sampe ko Indo langsung teko kene. Beda meneh. Sampe teko Indo paling lek nangis. Arep mule. Sampeyan kerjane ndi? Dhuwur kene. Ndhuwur ngendi lho? Dhuwur kene iki. Sampeyan nang ngarep. Lah piye, Guys? Omah sampeyan ndi? Aku ono, Mbak. Dhuwur. Aku iki kan ngomong lho ngene iki nek cece-cece. Eh, arep tos teko dhuwur. Wis kon dhuwur. Wis. Tos kon dhuwur kok iso nontro. Lho. Aku kan tek ngomong, iki lah nek cece ning kene ndak. Ya Allah, gimana rasanya? Ternyata kok jaket itu. Aku langsung mulai Indonesia wis. Tapi paling sing non paling sing ning kene iki biasane. Indone ndi? Indone. Jawa, Mbak. Podi kabeh iki. Mbak sampean ning ndi Indone? Wes. Litar. Klaten. Aku to. Jogja. Jujuk saja. Cilacap. Jujuk Jawa Timur. Iki malah wong Jawa. Iya kan. Nyong. Mak nyong. Ngapa pernah libur apa? Libur, Mbak. Oh, ini kilit. Libur, Mbak. Oh, alah. Piye carane masuk? Piye kok lek munggah? Piye carane masuk?
Yo wes bar munggah kesel pisan. Wes. Munggahe kok kono tapi munggahe kok sing kok kono mau. Mulih liwat kene. Kena. Menaku mburi 4000, Mbak. Oh, tempatnya itu kerja? Baya kayak ini lah, Besti, tempatnya belang ini ke tempatnya kayak desa-desa pi yang mana ini anak tambah ini kok asal mujun pena nunjang palang kan ini sing mumpung tapi gue aja ini sangsoy aku paling aduh dia weh. Iki arah mesti iki. Oh, anu lan biru. Heeh. Aku ijo aku. Eh kene lan coklat aja ngadi-ngadi. Ngopo? Eh oleh iwak ta? Enak ya libur minggu Mbak Ra. Ya. Lah sampean libur. Lah sampean libur dina piro? Selasa. Tapi kan anak ayange. Ndak, sandinge. Lah dia takut hamil ya. Yo. Ayo. Ngarepe sepen lho nek arep uwake jan. Saya penuh uwake dhisik arep rasa apa enek. Apa ya ngono kuwi to? Iya to. Ya lek utamu anu masih dibiri ae. Ya Allah akbar ya. Bapak. Waalaikumsalam. Ya wis mesti ngono sik ya tak matiin dhisik. Wetengku wis terlalu kaku guyue ket mau. Sekomu sik wae. Kurang kene ngene. Oh. Kowe meneh sik kono. Kowe nang dhuwur kono lecruk. Tak uncalne. Lamtoro. Ya wis ngono sik Besti ya. Kesurane kita hari ini. Aku tutup di next video selanjutnya. Oke, okay, bye bye. Assalamualaikum. Delok nek senanu, lek wis anu wis ngono ki lho. Lek wis petuk iki. Jan rame ne rame. Bye bye Besti ya. Assalamualaikum.